ana dandang sangka sabrang apa rupa-rupane dandang laring dandang curiga mewah padang cocok wesi pulo sarane aja sira nyocok Sri Setono cucukan sarap sawane wong Sukarato among mamuji tego rahayu wiyana mulya Niwang suksmana kang adilinuwi ana sasmintaning sun jagat bawana langgeng sinunggi datanawrat yayi sisyaning pun Kakang Drupadi yayi Wara Drupadi kula wonten maring dawuh sinuwun mesti wae gawe kaget siadi tak piji ngadhep ana ngarsaning pun Kakang Drupadi damel kerja raosing manah kula teka beneh kelawan padatan Gusti kula sinuwun ngamarta iki sinuwun Darma Kusuma amiji dhateng pun Wara Drupadi sinuwun sajak wonten sawijining perkawis ingkang dadosaken mesgul manah paduka pramila teka kula tanggap tumuli kula nglumpruk wonten ngajengan paduka njeng sinuwun kula suwun keparenga sakmangke angluwarana menapa ingkang dados gegondhelaning manah paduka njeng sinuwun ya jagat pangestungkara Drupadi nyata pancen kowe mustikaning wanita jernyaning sun ya pun Kakang durung babarake wae teka wis duweni rasa pangrasa tanggap ing sasmita iya Drupadi kula wonten dawuh ananipun Kakang nimbali lan nglarapake sowanmu merga pun Kakang mung arep sak pirembugan karo kowe siadi tak
paringi kalodhangan gandeng dina sak mengko para Pandhawa wis mapan oning wana Kamiyaka mongko ora bakale sedhela lan para Pandhawa nggone mapan oning wana Kamiyaka iki bakale suwi Drupadi yen kanane wis kaya mangkenipun Kakang maringi kamardikan marang Siadi amarga sangka kawengisaning para Pandhawa merga keget marang sesukan dadu nganti entek bondo ngamarta ludes keles tanpa sisa yen to Drupadi mengko arep kundur bali ana ngersaning pamaning Pancala ing negaring Pancala radya pun Kakang nyumanggakake lila legawa ikhlas lair lan batin malah yen to arep ninggal krama ya tak sumanggakake amarga Puntadewa iki wis dadi wong kere, Puntadewa wis mlarat, Puntadewa wis ora duwe derajat lan ora duweni pangkat. Apa ya Sranta sartane apa ya Siadi bakal lair lan batin nglakoni dadi buangan minangka paukuman suwene 12 warsa Drupadi. Sarating pandam sumula amadang isroning pasarean ngenani wadana rama-rama kalingan ngrangan santiah manahan kong sumungkam kulit sang kakung rarempok alon wowo sira baboyayi man Tiraten tetronda yayulun tada runte nuwun sewu sinuwun malah kaget sing manah kula sareng kula midhanget pangandika paduka ingkang kados mekaten batobat parasipun kados dene cinocok bajra lungit ning atasipun kula menika nderek lan suwita ngenyam kamukten sareng kelawan paduka menika lair lan batin kula menika sampun sumpah prasetya wonten saklebeting batos kula sebaya mukti sebaya pati bakenipun kula nderek gesang dhateng Sinuwun Prabu Ngamarta nanging ewa semanten teka sak mangke malah kula rumaos dipun luputaken awit pangandika paduka ingkang kados mekaten pangandikanku sing endi sing gawe mesgulatimu diajeng kula menika sampun lair lan batos kok malah kaya-kaya kula dipun nembe kaya kula dipun nina kula dipun pal ingkang dados niat kula menika lair lan batos malah kula dipun anggep kula badhe kego dhateng priya liya namung dipun sababaken para Pandhawa iki Sinuwun Puntadewa Gusti sesembahan kula ingkang sampun boten gadhahi derajat pangkat bondo donya lan panguwasa kula rumaos kula menika dipun nembe niat kula sinuwun Rata laruta saking kutha sang guru kula yen tan mutusa sang Sri ora pati nduga mono teka semana lelabuhan ancas lair lan batinmu Yayi Wara Drupadi inggih estu kula namung netepi dhateng darmaning wanita Kakang Semar kuli anu kula yen to wis kaya mangkene kahanane ngelingi para Pandhawa kuwi 5 cacahe lan ingsun bareng kelawan garwaku nggih njaluk pamrayogamu Kakang Semar nggih
pripun sinuwun? Njaluk pamrayogamu murih para Pandhawa bisa slamet nggone gesang ning wana Kamiyaka. Puntadewa diayomi lan Puntadewa uga isa ngayomi mring sak pepadaning Pandhawa Kakang. Gampil. Kula tak matur. Iya. Menika dipun damel kebijakan kemawon. Gandeng nuwun sewu. Sinuwun Puntadewa sareng kalian garwanipun inggih menika Gusti Ayuwara Drupadi. Mula kula tak damel pepalih. Arep gawe pepalih apa Kakang Semar? Arep gawe paugeran apa Dipol? Ben iki mengke mboten saeru. Saeru ya apa? Saru ngoten. Ya. Ning atase sinuwun ngamarta kalih garwane kok niki Pandhawa catur kok malah melu niku rak mengke nek ajeng napa ta ngapa ngoten mengke ndak malah kepengin aku tak bali wae aku kangen karo Sembodra. Sampeyan kuwi ora. Nek gagas kangen kula niku ya kangen karo bojo kula. Ngaten. Ning niki Pandhawa kedah nglampahi. Banjur prayogane piye? Prayogane piye Kakang Nayantaka pun damel paugeran, damel pepalih. Ndara Werkudara, Ndara Janaka kali Ndara Kembar kedah pados patunggon piyambak-piyambak. Ora kena dadi siji. Wonten patengganipun Sinuhun Prabu Puntadewa kalih Gusti Ayuwara Drupadi. Yen tak kira mung golek patunggon wae ora bakal angel. Mengke riyen. Sing dadekke angel niku siji kula ajeng gawe peraturan, kula arep gawe pepalih. Iya. Enten paugerane sapa sing nglanggar kudu nampa paukuman saka pernatan hukum negara Ngamarta senajan to sak mangke mboten mapan wonten negari Indraprasta. Iya aku sagu. Sok sapa sing nyaket wonten pakuwonipun Sinuhun Prabu Puntadewa kamangka tanpa tinimbalan kedah nampi paukuman mbuh pidana pati mbuh pidana menapa kemawon. Yata laruta saking godha sang kuru kula yen tan mutusa iya yen mangkono aku sagu. Ndara Werkudara sagu ngupadi patenggan sanes aku sagu. Wah yen mangkono jlamra kula wonten dawuh ayo golek papan panggonan liya aja dadi siji karo Mbak Arep lan Drupadi Mbak Yuku. Monggo kula dherekaken Kakang Mas. Pun sing prayogi iya kula tak pados patenggan piyambak iya.
sinuwun nyuwun pengayoman sinuwun. Angan sorong lakuning angin tunorangiraning arga kara-karane toreng akire ora bumi pakamita satulama ngamba udan terasawon ana wujuding kidang menjangan aduh sinuwun kula nyuwun pengayoman sinuwun kula nyuwun gesang sira bisa tata jalma nyuwun pengayoman dhateng Gusti kula pun sinuwun ngamarta sinuwun Prabu Puntadewa teka mangerteni marang jeneng ingsun mboten mangertosi sabab napa jernyatanipun paduka menika Nalendra ingkang luhur bebudenipun temah dipun mangertosi dening titah sak jagat raya mboten namung manungsa nanging sato kewan kados kula. Sira njaluk senjata pitulung apa kidang menjangan nuwun senjata pitulung. Kula dipun bujung-bujung kaliyan wujudipun macan. Kula pun bujung-bujung kaliyan wujudipun Sardula. Kamangka macan menika kula mboten gadhahi rasa welas lan mboten gadhahi rasa asih. Ning atasipun kula mapan wonten telenging wana mriki menika kula namung badhe ngupadi pakan pados sandang lan pangan kagem anak-anak kula nanging kenging menapa macan Sardula menika kula mboten gadhahi rasa welas asih dhateng kula sinuwun. Saestu kula nyuwun senjata pitulung sinuwun. Goncang ganjing langit gelap-gelap katon. Lir kencang keng alis. Ya yen to pancen sira njaluk tak wenehi senjata pitulung kidang menjangan kula wonten dawuh tak jaluk kowe mlayu kowe umpetan aja ngasi mengko kecandhak dening wujuding macan saksamunipun kula mlajar mengko macan kaya aku sing methukake duh nuwun sewu menawi kula melajar lajeng kados pundi anggen kula badhe males budi kula dhateng lelabuhan Paduka. Ora ana critane sira kidang bakal males budi marang aku mergo sakpungkur munggonmu umpetan aku bakal tekaning pati mergo dimangsa dening wujuding Sardula. Mangkiriyen. Sampun kados mekaten sinuwun, sampun kados mekaten. Panjenengan menika Nalendra. Panjenengan menika nuwun sewu jalma manungsa. Teka badhe ngasaraken derajatipun namung badhe nglabuhi dhateng sato kewan kados kula wis keparenging jagat kudu mangkono marata diage delikan melajara sing adoh kidang menjangan duh sinuwun kaya ngapa mancane tak deloke tak sawang kok sajak ngedapi-dapi kaya-kaya ora ana sing iso ngalahke marang wujuding Sardula ya tak deloke mengko dhisik apa iki wujuding macan ingkang bujung marang kidang ingkang wis ndak aturi supayane mlayu. Ya jagat pangestu ngono. Nggih. Buronanku, beburonku, mangsaku,
panganku lunga menyang endi? Lah kok teka dadi ana wujuding menungso. Kidang ilang tak kedhepake aku dicegat karo menungso. Sapa kowe? Takon karo aku iki Puntadewa. Puntadewa? Iya. Ratu Ngamarta klithian turut wana kamiyaka. Ana wigating kang kudu tak lakoni. Oh lah. Puntadewa. Nang endi panganku? Nang endi panganku sing sajak wis mbok delikake? Apa malah mbok pangan? Kidang iki tak buru kuwi mau apa malah mbok pangan? Yen kowe nakokake wujuding kidang sing gedhe pangapuramu ya macan. Pandhawa kuwi lunga menyang endi-endi mesti nggawa wujuding Panakawan. Kamangka Panakawan kuwi sing jenenge Bagong kuwi ngelian ora iso nek ora ngedhep panganan. Mula sing gedhe pangapuramu kidang wis dimangsa dening abdi Panakawanku. Wah, parat. Gelem ora gelem iso ora iso ora ana aku kudu njaluk ijole. Menggota dhisik Sardula. Ning atase kowe iki dilairake ning jagat kowe dicipta dening Gusti kang akarya loka. Titah gumelar ning Madyapada iki dicipta Gusti supaya bisa duweni rasa welas lan asih. Ora ngemongke manungsa apa kewan kudu bisa duweni rasa welas lan duweni rasa asih. Mring sak pepadane. Ning atase kidang kae mung golek pangan kanggo anak-anake. Lah kok dadi kowe arep ganggu sartane kowe arep ngiri godho marang laku ning kidang kae mau. Aku wis matur karo kowe wujuding macan. Yen to kidang wis dimangsa, wis ditedha dening abdi Panakawanku. Mula gelem ora gelem kowe tak pasrahi wujuding liru. Ora liya kejaba ya mung aku dhewe ingkang sak mengko saged dadi jole mangsamu. Oh! Menungso ora tatanan kowe parat. Yo mapano brumau. Kowe tak gaglak, tak untal malah mangsa iso dadi mangsaku. Ora sandadak kowe ketalian mangsa marang Darma Kusuma. Sawangen aku wis nggawa wujuding Bedhama. Lulang lan dagingku tak beset dadi panganmu macan. Oh sawangen marata diake aku lair lan batin nglabuhi marang wujuding kidang menjangan kae mau. Dimangsa mung Puntadewa sepira banggane yo gagi mesake timen kowe ora duweni pangan. Dimangsa Sardula iki daginge wong Sukerta. Tak kira kowe bakal doyan mangan dagingku. Marata diagi kowe aja mung meneng wae. Aja mung meneng wae daging. Kowe tak wenehi dagingku lah kok dadi kowe mung mendel wae nyo. Daging mangsanen daginge nata Ngamarta. Para gage
para gage mangsanen aku Sardula. Den beset badaning nata ngamarta Sang Prabu Puntadewa nalika semanten lulang den beset daging den iris den paringaken dhateng wujuding Sardula nalika semanten wiwit saking asta mestaka badan dumugi suku den beset den iris sekedhik boko sekedhik daginging manungsa ingkang teteken ati suci pepayung budi rahayu palandering mangke Ari Sang Sardula tatan kuwawa nambi peparinging Sang Nata Prabu Darmakusuma krana nyumurup bela ing kawontenan nalika Sang Prabu Puntadewa mbeset lulangipun angiris dagingipun arah mijil terus milih saking anggaring Sang Puntadewa parandene datan wujud abrit wernaning getih utawi rah kala wau nanging estu awarni pethak getih nata ngamarta pramila kagiat Ri Sang Sardula ana wujuding manungsa teka nggadahi getih kamangka getih werna putih nalika semanten saya kathah den beset iwah daging teng den iris wekasan katingal adi utawi maning Sang Prabu Darmakusuma ingkang den sawang dening wujuding Sardula atining Sang Darmakusuma ugi awarni pethak pramila datan kuwawa anedha wujuding daginging Sang Prabu Puntadewa nggih Sang Sardula wau amung netesaken punang waspa Ri Sang Sardula seta nyumurupi ana manungsa ingkang ikhlas lahir lan batosipun tumuli ngungkuli dhateng perkawis punapi manika gularunting jagat ucap datan kuwawa ngambet sungkawa sak lebeting manah nenggih Ri Sang Sardula ingkang sejati pangeja wonten dewaning laku nenggih Iwang Pikulun Bathara Darma temah badhar jatining wujud krana nerak marang pewaler yen to netesaken punang waspa temah badhar kang dadi lelakune nalika semanten ical wujuding Sardula seta nenggih awentah dewaning laku Sang Hyang Bathara Darma
Wanodya Yutama ngambararum sang kusuma tobat mboten nginten babar pisan kula kinten Gusti kula pun sesembahan kula pun sinuwun Puntadewa sampun seda awet dipun mangsa dening wujuding Sardula ngawur wae pun Kakang ora mati malah pikantuk kanugrahan awujud pustaka Jamus Myang Jiman Kalimasada ing sakmengko kaparingake dening Hyang Pikulun Bathara Darma tobat nderek bombong lan kula nderek remen sinuwun iya bombong kang tanpa upama tiwas tak besetke kulit tak iriske daging macan badar jati ning wujud Hyang Pikulun Bathara Darma ya mung aku njaluk lawan diajeng inggih aja ngasih kendhat anggonmu sak biyantu marang pun Kakang manuwun marang ngarsaning Gusti inggih menawi ngaten kula dherekaken ayo tak kandhi ana ing kono ke ana sendang tak kandhi sesuci diri banjur laku talak brata Yayi Drupadi ora kece wali kece sadat setan wali kobra tak sawang ora pangling kae ning pinggir sendang Prabu Puntadewa arep laku tapa Brataya atrikunge saka mburi rumangsane apa ya ing kene titiwancine aku iso males ngudit tuwa marang padine wong atu aku sawarga Rama Prabu Nagapaya. Kakang Mas Dlamrongi nuwun sewu kawit kula wau kula miling-miling ing gegono kula sawang kok wonten wujuding mendung peteng wah tegese wi kowe muni kaya ngono menika sasmita ingkang kula aturaken rasa sasmita awis butrek mapan ing alas nuwun sewu wonten mengsah musuh inggih kamangka mengsah menika badhe damel cintraka kawontenanipun Koko Prabu Puntadewa wah terus wi kula ajrih menawi nampi dukanipun Koko Prabu menawi kula badhe mlebet wonten patengganipun
Koko Prabu Puntadewa kula ajrih nampi pidana. Awit kala wonten perjanjian paugeran pepalipun Kakang Semar menawi kula boten katimbalan sowan kula. Kula badhe pun maringi pidana. Apa kowe tegel karo kanane mbarep kakangku? Wah, tak kira ora dadi ngopo yen to kowe nampa pidana paukuman saka mbarep kakangku. Mekaten yo. Apa yo bakal negake karo kanane Puntadewa? Nyuwun pamit Kakang Mas. Punika wernaning Sang Prabu Puntadewa dalah kang garwa kusumaning ayu Dewi Drupadi. Ingkang riwasya nampi nugroh wahyu jimat kalimasa daya wahyu panca darma. Ingkang pinaringaken lumantar Sang Hyang Bathara Darma. Kedadak ing mangke wonten godha lan pangrencana wujuding Nalendra Yaksa ingkang ajejuluk Sang Prabu Nagagombang. Ingkang nedya nyaut marang jangkantara Sang Prabu Puntadewa. Ananging eling-eling ing sakwinging Sang Prabu Puntadewa sampun karumiyinan lepasing ponang jemparing kenging angganing Sang Nagagombang tugel tel pecah kapisanan wujud araseksa kala wau. Mati kowe. Oh. Ganjing langit kelap-kelap katon lirik kencang ing alis risang mawa kandrung ya jagat pangistungkara ora mengko dhisik lha kok dadi anggonku laku tapa brata ora ngerti sangkan paraning Bilayana Ratu Yaksa Nalendra Yaksa mati kepanah. Dosane apa lupute apa Nalendra Yaksa iki? Yaya Arjuna. Inggih Koko Prabu kula nuwun sewu. Ingkang rayipun Arjuna ingkang amejai dhateng buta menika. Tinimbang sak mangke kula kecalan kadang sepuh ingkang badhe pun mangsa yaksa menika kula trimah kula lila pun maringi paukuman. Krana sampun wantun manjing wonten sak lebeting patengganipun Koko Prabu Puntadewa. Arjuna kula wonten dawuh. Yen mangkono atur mundhak wurungake anggonku bakal maringi paukuman marang si Adi liripun. Ya amarga si Adi wis ngametake marang jiwa raganing pun Kakang saka bebaya Dimas Arjuna. Nuwun sewu Koko Prabu kula kawratan menawi kados mekaten. Saderengipun ratu menika Lathi lan pakarti menika kedah nyawiji ucap lan batosipun sarta tumindakipun kedah sami. Hukum menika mboten mawas anak lan kadang perkawis ngreksa kawilujenganipun Koko Prabu menika sampun dados kewajibanipun kang rayi nanging bab perkawis hukum paripaksa paduka kedah
nindakaken Kanjeng Koko Prabu mangke mindah dados kuciwa lan cacat dados kamerening Sang Para kawula alit lan kula sampun samapta nampi paukuman saking paduka Kanjeng Koko Prabu. Ya wis. Yen pancen mangkono sing dadi kekarepaning si Adi lan duweni adeg-adeg hukum ingkang jejeg. Mula sak mengko dadi panutan ya Arjuna wiwit saka dhuwur tengah lan ngisor. Hukum kuwi lakune padha ora kena mban siladan. Kamangka racak-racaking hukum saiki mung kanggo wong cilik. Lah yen mangkono saiki ngene wae kados pundi? Si Adi bakal tak pidana. Kudu pisah marang kadang-kadangmu. Ora kena kumpul karo Pandhawa liyane. Dimas tak keparengake bali kumpul marang kadangmu liyane. Yen to pancen si Adi wis entuk lan kasil ngupadi pusaka ingkang ampuh bisa madani lan ngimbangi kekuatan daya saka pusakane Kakang Ngawangga kuwi Kakang Prabu Karna Basusena nyuwun pamit Koko Prabu. Pripun Ndara Janaka? Kakang Semar. Pripun? Aku bingung. Bingung pripun? Mong kari 2 menit wektane. 1 menit. Aku kadhawan ngupadi wujuding pusaka ingkang ampuh bisa ngimbangi lan madani marang pusakane Kakang Prabu Karna. Sampeyan kula suwun sakmenika munggah. Nika enten gunung ta nika? Iya. Nika gunung jenenge Endrakela. Gunung Endrakela. Nggih. Ah teng gunung niku enten wujuding guwa. Iya. Arane guwa Pintu Kila. Yung Ora sembetrengan. Gunung Mintaraga nganti kleru kok. Guwa Mintaraga. Wonten nika ketok saking mriki guwane. Sampeyan mang tapa teng mrika? Iki ana panganan akeh. Ana sego, ana lawuh. Apa kelakon madhang mau? Nanging apa ya kelakon Pandhawa ratane? Barep kakangku ora aturke wujuding daharan iki. Apa ya kelakon para Kudara iso ngentekne dhewe? Wah. Ora pangling swaraning Durna bapakku. Sambato. Nek wis tak tlikung kaya ngene ora ana sing gelem nulungi karo kowe. Cangkem ora iso ngomong tak
tutupi letong. Wah, sambato. Parat Warakudara. Raden Warakudara lah kok malah mula sora kalian kula. Wah. Pokal gawemu to. Pokal gawemu. Inggih. Dosane apa, lupute apa Duryudana kakangku karo Durna bapakku. Wah, nganti ora iso omong kaya ngono. Raden, lajeng ngawuningani. Wontenipun Ratu Ngastina kula tlikung lan Begawan Durna kula gantung kados mekaten niku. Awit piyambakipun badhe nyilakani dhateng kawontenipun para Kadang Pandhawa. Kamangka kula mengeti lelabuhan sing antiku Raden Warakudara. Menika ageng lelabuhanipun tumarap Citrasena. Pramila kula mboten ikhlas menawi Pandhawa dipun cecenges lan Pandhawa dipun perjaya kaliyan pun para Sata Kurawa. Wah, yen ngono kuwi ngembe karo Warakudara. Warakudara kuwi wong sentosa. Aja kok Kurawa 100. Nadyan sak negara Ngastina ngrubut bala ngrubut Warakudara aku ora bakal kalah. Mergo ngelingi yen to aku mati, yen to aku kalah mungsuh Kurawa 100 wis biyen-biyen. Nalika aku nyemplung samudra ngopati wujuding banyu suci Perwitasari. Aku ora mati dipangan iwak-iwak segara sing gedhe-gedhe. Wah, malah aku kasil gayuh banyu suci Perwitasari lan ketemu karo sing ngomong Jagat Werkudara. Lajeng nika kados dipun menapakaken mriku. Nek kowe isih mempengin memitran karo Werkudara. Wah, bandane Duryudana Jala. Duryudana tok. Sadurnane. Kula kinten nek durunane mboten gelem ora gelem kowe kudu ngluwari bebandaning Duryudana kakangku. Iya, Raden. Menungso ratataran kowe sing dadekake aku dadi ditlikung kaya ngene kalan iku kedarang-darang uripku mergo saka dapurmu. Darang-darang uripmu Durna bapakku. Njaluk ngapura. Matur nuwun nyanyer. Werkudara aku matur nuwun. Ya wis. Ora dadi ngopo ya mung aja dibali arep gendhah Singara karo Pandhawa. Mergo akeh sing ngayomi Pandhawa. Aku ngerti. Wis Kurawa jak bali. Kae buta demen sijine wis nglepaske Kurawa kae. Oh, alhamdulillah bebas. Ayo bali. Ora pangling Citramaya ya Anggara Parna. Nggih. Sing andika mboten pangling sinaosa kula wujud
mekaten. Kamangka kula mimbut dados kadang tunggal bayunipun Raden Werkudara. Ya ora mokal karang jim kuwi iso salin wujud werna-werna. Oh ai anu lha nggih. Nyatang. Ngaturke panuwun ya mung sesuk meneh carane aja kaya ngene. Wis kono bali mring dangkamu. Ngestaken dawuh kula mah ngaturaken panuwun. Kula saged males budipun para Pandhawa Raden. Endi Kakang Semar? Raup. Pun yaketen rai kula pun ngelenyit. Kok aku ra dikanthi, sampean mono. Nyuwun sewu sinuwun Puntadewa, Kakang Semar apa? Paripaksa kula mlebet patenggan paduka merga menika nderekke kalih Kang Raka Ndrawati Kang Raka Mandura. Ora dadi ngopo? Nggih. Nyai Prabu. Inggih. Koko Prabu. Nuwun sewu. Kula nyumurupi para sata Kurawa pun Pulasara menika pokal damelipun sinten? Inggih, Yai. Kula nyumurupi para sata Kurawa pun Pulasara. Menika pokal gawenipun sinten? Kula mboten mangertosi. Saestu kula mboten mangertosi. Oh, ngaten. Inggih. Pokal gawene demet-demet anu nika sinuwun. Sing ndhe lelabuhan napa ndhe utang budi kalih para Pandhawa riyin. Sapa Bagong? Bangsane nika lho sinten? Sapa Kemir? Ambuh. Anggara sapa? Parna Buta to. Anggara Parna ya Citramaya. Nah niku kalih anu napa Triatmaja ngoten. Citrasena Triatmaja. Nah Sena Triatmaja. Ya wis nek pancen pokal gawening para jim. Ha nggih. Inggih Koko Prabu. Malah sak mangke kula pikantuk kanugrahaning dewa ingkang awujud-wujuding pustaka Jamus Myang Jimat Kalimasada. Miwah Wahyu Pancadharma ingkang sak mangke dumunung wonten madyaning pustaka Jamus Myang Jimat Kalimasada. Estu sinuwun, estu menapa Yayi? Estu menapa Yayi Prabu? Inggih. Wah, laetan. Nderek mangayu bagi awit sampun kasembadan pikantuk nganugrahaning dewa Yayi. Inggih ngaturaken genging panuwun. Wah kula ora ngerti nek mboten sampean ngendika. Iya Kakang Semar. Nggih. Namung nderek mangayu bagya lan nderek ndedonga mugi-mugi menapa ingkang sampun paduka gayuh sawapipun saged nemahi dhumateng kawontenanipun para warga masyarakat ing Kalurahan Caturharja mriki. Pancadharma tumedhak wonten ing bumi Caturharja. Ndara. Iya Kakang Semar ngaturke panuwun. Lelampahan tasih dawa. Menika sak mangke kula ajeng nderekke Ndara Janaka sing tapa teng Guwa Mintara kok. Mir. Bablas begahan ciptane, Pak. Heeh. Wah, jan wis kaya ora omong-omong ning kanca-kanca sik. Ngawur ora. Matur sembah nuwun, slamet sing nanggap, slamet sing ditanggap. Slamet sing nonton tanggapan, slamet sak kabeh-kabehane.